iki lagi enek pemula belajar servis lampu. Oleh job nyervis lampu gowedi. Kan ini gowedi. Anu ngopo? Drate gowedi. Tukang kepo, tukang kaya nanya tukang profesional. Aslinya mesin ini. Mergo tukangnya sangke pintere, serai saudan dani. Sangke pintere tukang, gak mergo sangke begini. Ganti mesin langsung sih ceritanya. Cik makan. Kali saya dilebok nih. Setrum ya misal kok tukang sampai ke setrum biasa tuh tukangnya setrum koyok rata gue sing bius ini apa nih ngarep kabeh ngomong kok mau nih ngarep kabeh ini nih ngomong pini wis bener nih samping-samping ngono ya gilih nih ngarep spiral nih padahal gimana kena aneh ngayaknya bisa ngarep mula tukang ngomong sing tenanan nyoder ngono tok e. Nanti loading nyoder dulu. Wes ganti mesin. Ganti mesin proses iki rosane. Rosane apa meneh? Lah sik iki bekas iki dicukuk kenek to yo. Ceritane ganti pin. Iki lah nganune diganti. Kok kondisi wis. Viral aku itu, viral. Iki salah sijine kan. Master perlampuan. Tapi nggak super kepo. Nah, si tepak nih nyoder go. Ganti mesin wi. Tapi tangkulai. Ngomongmu bukan petangkulai. Tangkulai. Karapan rong biji. Ini regane 10.000. Wah, 20. Dan kita oke kok ganti lampu dan itu slot oke kami. Teh kali mesinnya 10.000 nih. Karang loh. Kenapa kan? Aku tukang sembung, aku tukang servis. Soder, gua lagi meneng. Musoy, soder, soder pin. Tukang sembung. Ah, tekonek. Pasang sih. Yo, sebarang sakar. Wong tukang servis pirang-pirang tahun kok. Lepot berat iki lho, kaiso. Lepot berat iki lho, kaiso iki carane. Solusine ya, Pangga. Eh, transfer job. Solusine nek gone master job. Kau penerokku ini hotel itu sudah Rp35.000. Mau petang puluh? Oh iya petang puluh deh lali. Jadi dicek sih to mekan porai gua kadung
Lah kayak makan nih. Lah nyodermu yang deletek ngono kok. Lah aku nek nyoder ora deletek malah ora kena, Dok. Nah, ngene ngono. Lah kalah. Gak makan. Lah, saudarane deletek tenan ora makan. Gak berhasil Pak No. Servis sopo iki? Duh. Sopo iki? Di pedet jalure. Ternyata pedet jalure. Ternyata pedet jalure ora pedet ora makan. Lah. Wis ditunggu sambil ngopi. Ngopi kopi ne. Neng jopo. Jopo. Kilo kater. Yo. Kurang cili. Kurang cili. Nyawa kilo. Dilem gay. Jalurnya mau pedot apa keras? Asli pedot keras mesinnya saya nyala ini pedot. Ora ya gosing goblok ya tukange kok iso. Solder neh. Solder, solder khususnya pedot kabeh. Dua. Sampai nyalai gak di off me tetep di roll kamera saudara jadi nyarpis ora tukang servis iki tukang servis saya tukang sembung ditunggu aja jal biasa ini so teman pop testing testing nyala berarti apa ya komputer testing. Wes pergawe iki samakan berarti pinter tenan iki berarti. Pinter tenan. Sampai sana ya. Ya. Pasange singe. Oh iya, iki singe kasi buta jenenge iku iki. Sing buta. Patang kowe. ACR mesin jegek iki. Walah lah lah mesin ACR. Ngene kowe gak duwe. Gak duwe. Ya. Mesin nampung iki. Nampung sanyo. Nampung iki sanyo. Wes ora sik. Aku kesel sampean. Nyuting sampe kesel lur. Wes kuna ya lur ya. Wassalam lur.